Sepining swasana mugi katampi kanthi syukur raring panggalih miroganipun Bapak Ibu tamu undangan ingkang kepareng lenggah sarta angres piatur pasugatan ing kalodhangan wanci prayogi menika. Sinambi rantu para kadang krida dharma kepareng ngaturaken pasugatan lan ugi rantu Sri Pinargi Sarimbit kepareng amrabu busana ing panti busana para lenggah tasih serengan para kadang saksena swadipun Mbak Tia Sinargan Wahyuni saksena. Wilujeng sonten Mbak Tia. Nggih, wilujeng sonten Pak Sudan. Oh nggih. Wilujeng sonten Mbak Tia Mbak Wahyuni. Mbak Oh ngaten nggih. Iki asline kakung apa? Pripun ta Pak? Ya iya, prejengane ngene iki nak nyandani Mbak. Piyayi Putri kok ya Mas lho jenenge. Lah ya. Mbak Wahyuni. Iya, Mbak Rati mriki ngoten to Pak ben Kula kaya. mriki mawon nak susukan kula ki rada wedi. Lah ngapa lho? Lah kula engko ndak kaya ketok cilik. Ora apa-apa wong ape nak dikempit ngeten ya Mbak ya. Asli saking pundi Mbak Nggih, Wahyuni? kula saking Salatiga. Salatiga. Ngaten nggih. Cerak sembira luka kae. Nggih niku nggon-nggonanku Mbak. Nggih. Kono kuwi. Monggo yoga-yoga sing ajeng pinarak. Ngen kula sing pojok dhewe FM karaoke mriku. Lah aku yo promosi rak ora apa-apa ta, Bu. Menika nyuwun prisa saestu kula menika menawi nyawang panjenengan iki kaya Biyayi Putri. Ngaten. Nek tak mat-mat ke tenanan Nggih, kaya Mas. semi kakung. Asline panjenengan menika kakung ngaten, napa nggih. putri? Coba kenal. Oh, dikenalke sik. Nggih, sakderepun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Jan semangat sekali jamaah Darul Nikmat niki, Mbak. Iya, ajian tenan. Lah nggih, nggih nderek tetepangan nami kula, Bu. Nggih, Mbak Wahyuni. Nggih, Wahyuni Suci Ariyanti Idiliawati Basuki Kang Yo Mas. yo yo, kok Lho sik. Lah piye lho? Kok sik mau piye maksudnya piye? Oh, Pas sing ngono. ngantri. Baleni. Wahyuni. Wahyuni Suci Ariyanti Idiliawati Basuki Kang Mas. Gak nak nganggo sing tengah kuwi aku wegah aku. Lah piye lho? Rong ya aku yang duwe lho, Mbak. Apa iya? Ora umum. Asma kinarya japa? Iya, Ya artine. Nah, jeneng pinten werti ya, Mbak? Nggih, Wahyuni. Nggih, Wahyuni. Wahyuni menika cetha wahyuning saking Ilahi. Iya. Wahyu ayu wedok kok, Mbak. Malah iya. Terus suci, Mbak. Suci. Suci menika nek ra payu nyanyi mie dikemanci, Mbak. Gustala. Lah piye lho? Kok iso dikom ki jane apa isine? Lah ya iki rane dikomak mlendung to, Mbak. Terus Terus Basuki, Mbak. oh Basuki barang yo. Iya, Basuki menika banci susune subal kaos kaki, Mbak. Oh, lah iki. Oh, jebule iki banci awakmu ki. Nyeleke bapake sing ngomong tamu. Piye? Disalami ngeten iki mboten purun sing ngangge kaca tinggal. Alah ngapa? Ngeten mawon nggih, Mbak, bukan murim. Nggih, Pak. Aku ya ngono. Kowe haram kok kowe iki haram iki. Oh, lah ya ngono to. Lah ya mesti sakniki batin, Mbak. Piye? Asem bulake padha ndek standare. Standar. Lah nggih. Standarmu dawa apa cendek? Ya kaya nek cilik ngono ki, Mbak. Nggih, niki Mbak enten pamundutan lagu mboten, Pak. Kangge nyuwun prisa rumiyin. Nggih. Oh, ngaten. Wonten request pamundutan menapa mboten mumpung ingkang nyanyi menika Mbak Wahyuni kakung nggih mboten putri nggih mboten Ibu. Lah nggih, wah salim sik kali Bapak ingkang mengkugati ya, Mbak. Nggih. Saling sik ya ora apa-apa. Pak, jenengan kok pucet ki ngenten napa to? Santai mawon, Kok Pak. sampean ki rene ki sing ngejawab sapa? Gawan Lah, campur sari ya udu lho. Lah nggih Bapak ingkang mengkugati Oh, nika. bintang tamu. Lah ya wong aku kulino nyunggi kristal karo Pak nika, Mbak. Kristal apa? Rabuk. Oh, lah Gusti penyanyi kok nyunggi Lah, lagu. iya. Alon-alon. Nah.
kula ingkang marak sowan Kang Mas. Kaya pocong. Ya Allah, Kok Mbak. yo se. Lah piye lho? Kuwi kakung lho bapak iki. Pangapunten Pak, jenengan diberakot banci Pak. Ibu. Nek kuwi mesti Pak, rawani. raosipun pripun Kang Mas? Iya, alah. Lah ket mau kok pucet, Pak, panjenengan pucet ki santai mawon aku ya ngono. Lah iya, Mbak Mas. Wayuni. Dalem. Niku ajeng jalan nomor jenengan niku lho, jalan. Sing ndi? Niku lho sing gamel niku lho. Arep ngapa ala to aku sepatu. Niku lho, lah niku. Anggi niku. Lah niku. Lah niku nggih. Lah ya kok sik, Mas. Nek Mas Andar ora perlu ngaten nyuwun. baleni meneh ya Mas ya Bapak salim malih Pak. Alah biasanya aku diendeng-endeng Mas. Ayo. Bapak besan meri Mas. Ya Allah. Assalamualaikum Pak. Wah. Wong wedok kok polahe kaya ngono Gusti. Weh. Ngati-ati engko nek dawah, nek tiba. Ganjel susumu glundung. Aman nek niki Mbak wis tak suntik Soli ki no. Silikon. Oh wis ganti to Pak. Oh Soli ki sing mimik, Ding. Saya ki nyanyi ki. Nggih. Iki karepe piye ki Pak Jono? Monggo pripun Mas Jono? Setunggal langgam kewala menapa? Lagu, Oh, setunggal lagu. Oh, ngaten. Iya. Kantor kesragenan ya Iya. diajeng. Enggih Bu Tia, lah jan bodine apike ra umum. Iya. Pak, apa yang mboten Pak? Saka mburi kaya apa Mbak Iya. Wahyuni? Piye? Iki kaya sene nggonku kae gapura ngarep FM kae, Mas. Apa lho? Gapura apa? Lah ya nggonku ya apik ngene, Mbak. Nggonku asli. Aku ya asli demek sik. Atas. Oh, Asli deh. asli dek wah jan. Nggih, ayo. Paringi napa, Mbak? Podang kuning. Podang kuning. Oke, siap. Wahyuni. Dawuh. MBG. Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Wahyul. Tambah ganteng. Iya aja. Main bobolik keten. Yo.
lho, Kok Mbak. sing disawer kok awakmu kok aku ora iki lho. Mas sing payu sing bianci. Lah ya mula didongani sik ya, Mbak. Dongane. Bismillahirrahmanirrahim tuh kan bapak tuh kan pilih laris. Masuk kotak amal ya. Terus salah. Oke, Pakmu gimana? Pak. Love you, Pak. Oke, siap. Iki Sebelopati Agung Pangaksomo para tamu enggenipun ngaturaken lelagon namung setunggal gungan kana makaten nuhune dawuh saking para keluarga ingkang minangka parampara krana sampun waratin sampun warampung kacekap sang temanten nggih nyuruh cat kapraboning busana sigra Sri Subo Manggolo nenggih anak Ayu Putri Dewi kepareng hanganti malih sang temanten sarimpit pangsul satata lenggah wonten sasana Badra Suyasa taksih umiring saking kanca-kanca pamatri budaya saksena kanthi lelagon kembang lintang warokan